sepung depatan para sepupur bersepuk para pekudian ikat tak sakit para pakeban pampadi projo para satinaga ikat kenapa tetes patah pandemi pangayuman para kalontes ikat simpul ikat hormat bidikan sakit para tamu seberoga ikat patah tamu penghormatan satu patah selama sebentar sop hadirin hadirat rohimah sugendalu sugenya bidang kita akan sabdo tomo ik dan bergo ingat petipun utar sabdo petipun Romo Ki Haji Abdul Rohim MPD pengasuhan Presiden Dawan Osaka kenapa ingat sabun kaptar Ki Joko Goro-Goro bagi bingung sasono kasemangat luar Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah bisyafa'ati Rasulillah biniatin salihah wasilah mahabbah fadilah karamah sedekah. Assalamualaikum ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habiballah. Anta sahibu rauduh, anta babullah, anta sahibul Qur'an, anta sayyidul anam, anta sahibu sunnah, anta sahibul wasilah. Ila hadratin nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi minal anbiya'i wal mursalin. Khususan Nabi Adam wa Ummina Hawa alaihi wassalam, Nabi Dawud, Nabi Khadir, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Nuh, Nabi Yahya, Nabi Ilyas, Nabi Sulaiman, jami'il anbiya wal mursalin, khususan malaikatil mukarrabin, Jibril, Mikail, Israel, Israfil, kiraman katibin, rakib atid, mungkar wa nakir, malik ridwan alaihi wassalam. Sunnah Khadrati Ruhi Kanjeng Sultanil Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an qaddasa sirahu wa nawwara darikahu wa amata nabi matatihi. Sunnah Khadrati Ruhi Ashabin Nabi Kullihim khususan Khulafai Rasidin khususan Abi Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali radhiyallahu anhum. Sunnah Khadrati Ruhi Ashabin Nabi Awliya Il-Karamin di makbaratil baqai wal ma'lah. Sallallahu hadratu ruhi syuhada Uhud khususan sahabat Hamzah. Sallallahu hadratu ruhi auliya inuqaba nujaba Abdal Aktab auliya il kutub sahamdur rahman sabdul karim sabdul rasul sabdul jarruhi mawallahu anhum. Sallallahu hadratu ruhi sayyidina nabi sasin hasan sana husana bebas al mursi abi hasan asadili sayyidawi abil waqi'a ahimatil arba'ah imam maliki imam syafi'i imam hanbali bahkan beliau ruhi mawallahu anhum. Sallallahu khadirati ruki masyaihi qadiriyah wa naqsam bandiyah wa jami'itu rukil mu'tabarah jamil awliya itis antil jabiyah alati balawudin fi Indonesia awal wa sunan nampel ratin rahmatullah semalik ibrahim saya maulana ibrahim asumara kondi saya maghribi sunan giri sunan derajat sunan maulana makhdum ibrahim sunan bunang sunan muryo sunan kudus sunan kalijogo ratin sayyid kanjeng sultan patah bin rodimak sunan gunung jati jamil awliya silsilatinah dotil ulama bas Samsudin Bakulan Bangkalan Basim Ash'ari Bawa Khasbullah Babisi Samsuri Bawa Abdul Wahid Bawa Abdul Rahman Wahid Bahya Yazim Zadi Wa Usulihim Wa Furihim Bali Silsilatihim Ahli Awliya Kuryah Wali Wali Poro Guru Bapak Yoso Mu'asi Sesepuh Dan Yang Telatah Diso Tambak Roto Khususon Batu Menggung Gajah Suro Menggolo Mbah Aliuddin Sulisim Mbah Sireng Mbah Hajah Siti Fatimah sallallahu alaihi wa sallam kesimbang cengkolo di puro ahli kubur sedoyo koryah karang panas bilang
entahlah grup prima minari jalwani sa'abaina baikum wa ummatina wa ummatikum wa jadina jadikum wa ahlina wa ahlikum wa wali mu'alimina wa wali mu'alimikum wa masyaykhina wa masyaykhikum khususan murabbi ruhi wa sayfi sebagai maksum mahudi bin Ahmad Yasir Karawi batullah Rifai batullah Zaini wa salikul hadi bayi maktum bin Abdul Hanan Cirebon bayi muntah abid wa nusoba bani muslih meranggen bayi misbah pemuri kerasa batim yadra sekali wungu wa abi wa umi ali kubur muslimin muslimat latu azib min hada ila yaumil kiamat bisa ba'di nabika Muhammad angzil rahmah wal maghfirah fi kuburihim wa barallahu dunubakum wa satarallahu uyubakum wa yulidaro jatim fil jannah biniatin sholihah bil walidin fadilah sedekah hasil makosidana hadihil jamaah tambak roto sayung demak fi makosididini wa dunya wal akhirah bi barokati siri wa nuril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ala jami'i ni'amihi alladhi anzala alayna bifadlihil karim. Wa nusalli wa nusallimu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi sami'il 'alimi minasy syaithanir rajim huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha wa qala aidan wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ardi innallaha la yuhibbul mufsidin. Julasa innal kurama hadratil afadil al-a'iza umana urasul waroh satul ambiya pejuang-pejuang suryatan tanfidiyatan nahdoh ulama sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuan ingkang rawuh poro-poro pengasuh ingkang lebdo ingkang weruh semburipun luweh ampuh estu poro kiai poro guru ingkang rinten kelawan dalu beber ilmu kula pundi kula hormati kiai-kiai tambak roto ingkang nuntun kita kanthi dalan agama dalan donya bejo akhirat minjang kumpul wonten swarga Allahumma utami Pak Kiai Abdul Razak Pak Kiai Muhammad Ridwan sedaya kanca-kanca pejuang pejuang saking suryatan tanfidiyatan estu kula banggaaken kula hormati sedaya kiai ingkang rinten kelawan ratri kula wontasan telu mantar kitab suci kula pundi kula hormati termasuk Jamiatul Mubalighin kanca-kanca jamu rombongan kula Yi Semprang Effendi lan kanca-kanca kabeh dateng ingkang minulya ingkang kaparingan derajat pangkat monggo dados wasilah pangkat ngejak dateng rakyat masyarakat umat menuju jalan selamat dunia akhirat Allahumma matur nuwun Pak Camat mugi sehat Pak Kapolsek mangkat selamat boleh
mangkat waras mulih waras anggenipun haji mabrur Pak Kapolsek sedoyo kanca-kanca Babin Kantipmas estu saking Dan Ramil Babinsa ingkang mewakili panjenengan minangka dados keamanan Kiai Ustadz sebagai keimanan, keimanan dan keamanan, sinergi kebersamaan, piye negoro ki aman, pahami iman sing bener tenan, opo sebab negoro ora aman, pemahaman iman sing ora bener tenan, olo, mugi-mugi pangkat meniko, dadoso sarono pengapuro, besok iso dadi pangkating suwargo, Allahumma, spesial tambak romo petinggi, Mbah Thohir. Mutohir suci turnucake ngaten Mbah Lurah. Muga-muga Mbah Lurah Thohir kabeh wong sak tombak romo oh, tambak rohto ora katut banjir. Wingi Narawita kelem kaya ngono gara-gara ula njaluk wedhus. Lah wong wis wedhus kabeh ya Allah wayah Ramadan malah mangan. Akhirnya doyak ulo banjir ya Thohir. Mugi-mugi dikir kanti mikir kabeh lumantar ya Thohir. Mugo-mugo kabeh berkah Allahumma. Saking pamung tetunggul panitio cari kami tua bayan sedoyo niku pokoknya perangkat lurah Dewi Raiso buatan enten menungso sempurna ya Thohir. La haula wala quwata illa billahil aliyil ora ono rekodaya ora ono pikuatan menungso kabeh kagunganipun Allah pangkat titipan bondo sampiran sedaya kagunganipun Allah sekedhik keluwihan kathah kekurangan tanpa panitia ora sida sing bagian nolak udan sapa nggih sing noto parkir sapa niki sing nyetel son sapa ini ki bareng-bareng kanggo tambak roto Pak Presiden butuh menteri Pak Camat butuh asisten Pak Lurah ya butuh RT Kiai ya butuh santri santri ya butuh Kiai pengajian rame ono Kiai ini gayeng Kiai pidato dhewe ra ono pengunjunge aku Kiai gendeng mulai ayo bareng-bareng panitia pikiran tenaga pirang-pirang dino sewengi lek-lekan sida apa ora tambak rata gara-gara mbok urunke pira panggung mbok tata son mbok sewa syuting mbok kencerno snack mbok dumno kabeh kira-kira entek pira muga-muga sedekah ora lempoh ning saya tambah bakoh ora luka tambah kebak kanggo tasakuran sedekah bumi pengajian bebering Quran semakin banyak yang terbuang semakin banyak yang akan datang kabeh rezekine do gampang uripe do tenang angsuran-angsuran iso nyaoru Allahumma pemuda Pancasila kalayan limas hansip kalangkung pasukan kula banser ban rodo ser muter melayu buanter diisi rong liter opane rokok rong ler banser banser ya Allah Gusti matur nuwun keamanan mugi-mugi dicatat amalan amin Allahumma dateng sedaya jamaah mohon lenggah iki wis mulai ceramah. Oh, lenggah mulai niki. Man ing taqala liyata'lama ghufira lahu qabla ayyahtuwa. Sopo sing jangkah teko ngomah, lesane bismillah sukune jangkah, selangkah demi selangkah njenengan terus lenggah mirengno ceramah, ngrungokno mauidho hasanah, dosane di ngapura sak derenge jangkah metu ngomah. Amin Allahumma. Monggo niki Pak. Quran bakal kabeberno lumantar kerawitan. Iki artine nopo? Nguculi keruwetan. Donya iki dina saya ruwet. Sing sugih stroke, sing kere stres. Kowe milih ndi kira-kira? Sing sugih stroke, sing kere stres milih ndi? Mula waras ora usah ruwet-ruwet.
Mula kerawitan tak toto ayuk nguculi keruwetan tambak roto. Tak duduk kempul ayo podo kumpul. Nek wis podo kumpul ayo saiki tak bogong ayo mulai jagong. Sing dijagongno nopo saron barang sak kloron. Nopo niku Quran hadis. Niki mengko bakal kula jagongno Quran kelawan hadis. Mengke enten waranggana wiraswara sing bakal nglagokno lagune jenenge macapat wasanen perkara papat Quran hadis ijma qiyas ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah nahdlatul ulama sallu ala sayyidina Muhammad. Monggo niki pelan-pelan. Lah wong sing nampa saron, wong sing nampa Quran, ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sing muni Allah tak dongakno umroh. Sampean ngomong manuk gagak notoli uceng kowe ndangak suwe-suwe kemeng muni bareng ben ketok rame. Amin Allahumma. Niki monggo pelan-pelan, Pak. Ulaika ala hudan. Wong-wong sing entuk hidayah. Wong-wong sing kesoan rahmah. Wong iki lho sing bahagia bunga. Sapa rupane? Nek umpama dicontohake kaya dene wadah. Tur mlumah rapet ora pecah. Wadahe rapet ora pecah, tur mlumah. Teko ngrungokno. Iki ya Allah dikai udan rupane Quran. Manjing ning jero dodo nggo siraman. Ana tanduran jenenge iman supaya ngrembaka amal kesaenan kerukunan perdamaian. Rungokno Quran, wadahe mlumah. Rapet aja pecah, mirengno ceramah, jero masuk ning jerone mana, tindakno kanthi istiqomah, sawanti pecah beto iman husnul khotimah, murafaqo fil jannah. Amin Allahumma. Matur nuwun den, los, salahke sak nampane, diateke. Ya, wis matur nuwun. Iki bangser-bangser barokah. Awak waras, anak jemiko, bojo meteng meneh. Yang ser anake wirang-wirang. Alhamdulillah pasukanku los. Monggo niki pelan-pelan. Kerangen apa? Niki lho wong sing bejo. Dadi gelem teko ngrungokno, mlebu kuping tengen, tutupi kuping kiwa, sedekah bumi ning karang rata ngenteno nagara. Go niku golek ana ro kuwi rasa. Ayo saiki do golek rasa. Rasa salah ben dadi genah. Rasa lali ben dadi eling, rasa maksiat ben dadi tobat, rasa keminter ben dadi bener. Goleki rasa tentrem, rasa adem, rasa ayem, sing rawuhno tentrem, sing teko adem, kabeh wong sak tambak rata ayem. Allahumma. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisawatun wa lahum adzabun adzim. Ana wong sing ingkar, ana wong sing kufur, lali syukur malah takabur marang Gusti Dzat ingkang Maha Luhur. Kowe dikeki pari iso panen kowe nempur, tandur kacang ijo nggo bubur, kapuk nggo bantal gawe kasur. Kowe do kufur, wedeni neraka ora percaya, dipameri swarga ya ora percaya. Atine dikunci, kupinge dikunci, mripate wis ra iso ngerti apa-apa. Ingkar marang nikmat sing wis ditampa. Iki dicawisno siksa sing banget lara jenenge neraka sak lami-lami yo naudzubillah min. Wa minan nasi. Iki contone kaya dene wadah rapet ning mengkurep.
ana sing contohno wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin yukhati'una allaha walladzina amanu wa ma yakhda'una ila anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradu fazadahumullahu maradu walahum azabun alim. Iki ono menungso jare ngakune iman ning lakwane edan pengajian mung tanggapan ketoke mantuk-mantuk ning ora kepethuk ngangge-ngangge ora kepanggih blutak wonge muncrat idune kiyaine lebar pengajian rano buktine wes bablas ana wadah mlumah ning isore bocor pecah munafik siksa sing bangete lara naudzubillah min monggo pelan-pelan Pak menungso kedadian saking saripati bumi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Heh, menungso bumi lek ngendi kok bumi ngomong bedina niku menungso kowe mlaku nang dhuwurku sumurupa besok balimu nang jero wetengku. Menungso nang dhuwurku tetukulan woh-wohan rumangkang mbok gawe korban kabeh mbok pangan buntut sop balung kikil kowe kabeh doyan. Ya Allah, ning jero wetengku ana singgat sing bakal model-model badan sampeyan. Menungso, kowe ning dhuwurku mung guyang-guyu besok ning jero wetengku bakal nangis selalu. Kowe ning dhuwurku mung bungah-bungah besok ning jero wetengku bakal susah. Kowe ning dhuwurku wani nglakoni dosa, menungso, besok ning jero wetengku ana malaikat sing bakal ngecek menungso sing nglakoni dosa. Kupingmu rungokno wong tambah. Jasmani dipakani sego lawuh sayur, rohani pakan pengendikan dawuh pitutur. Jasmani kurang mangan gering kuru, rohani kurang mangan sok keliru. Ayo dong ngaji golek ngilmu, pancen angel nek durung ketemu, tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu yuk bareng-bareng swarga mlebu. Jasmani kedadian saking saripati bumi, isone rasa nek dipakani paweton bumi, sego nasi kuluban sambel terasi, tambah udut tambah kopi. Piyar moto iki rasa bekakas di. Lho nggih mboten. Roh ati teko langit. Sing iso makani roh ati kula panjenengan ya perkara sing turun teko langit. Apa rupane Al-Qur'an sing diturunke dhateng junjungan Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam disampekno dhateng para kiai warisan-warisan kula njenengan ning lapangan nekani pengaosan karo kiai kok. Ora basa tambah rata nekani pengah ake wong padha kelingan pengajian nuntut ilmu keimanan kesuguhan bareng-bareng mangkat ngaji moga midhawuhe kiai sing ngetel ning diwengi yo didandani curewe kabeh yo setel kabeh uripke uripke ben laris sone laris laris ayo mbut gawe le bayaran sewan iki le mik-mik dunekke pemanasan sik ya Allah ake wong padha kelingan pengajian nuntut ilmu keimanan kasuguhan bareng-bareng mangkat ngaji moga beda wae kiya maca selawat maca selawat dikir lang tobat lakoni taat marani laku maksiat yo kabeh omah dulur sahabat sahabat
ngelakoni sholat ganjarane donya Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Salatullah Salamullah Ala Taha Rasulillah Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Laqad karamna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat. Kowe muni Allah ya karepmu. Ora muni Allah ya karepmu, dene mesone digecek malaikat rasa-rasakno. Andeng-andeng kencer moto, kowe mung menteleng kene kesel kowe ra krasa. Kon muni Allah malah ngowo, wong tambah rata. Ya Allah. Karang panas. Ngasung. Di karang panas. Wong telu kok iki. Karang panas di. Lah dalang ngasung kabeh karang panas. Pilang-pilang. Ngacung bilang eh pokoknya utang-utang lunas awake waras bekakase akas wong karang panas sing ikhlas pentilan apa iki lha tulisane pentilan pentolan pentalan la ilaha illallah yo mentolone ra karwang kowe iki kok desa kok pentalan sing dipenke mung nguntal wae iki kok. Mula suwijine dina besok rejaning jaman katelah desa pentalan tutung. Bukan. Ngombe dhisik. Lah nek ora tak kenekake kok ora kula kresna ngombe aku. Griya prima pilang barang saupil kok ilang bae iki lho kok dikancengi lah dalah iki ne pentil kene ilang lah dalah ya Allah Gusti jenengane kok desane kok aneh-aneh iki anjenan kok iki watu pating kronsal tengahing awan panas rek karang besok rejaring jaman katelah desa karang panas ngantuk turu ki mau dombe dhisik ben cetho sallallahu Muhammad mun pelan-pelan iki ya Allah Gusti melek masuk Mas Pon on kembali ke lab baleni sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha Allahumma sing ra muni dongake untune lara awas kowe walaqad karamna Bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat. Ora maitu wong bar diamuk kowe kok. Wa laqad karamna iki nek cara santri ono lam taukid ono kot tahkik manggon fi'il mandi mutaati ya iki yektine temen-temen ingsun Allah mulia akan taukid tumpuk pak niki apa prak karpe nopo rungokno niki ditekan ke tenanan ingsun Allah mulia akan bani Adam tedak turun Adam kulon jenengan menungso kowe tak gawe mulia selonjor iso, silo iso, minak singgo, miring penak, jengking monggo. Lho menungso yuk. Ya Allah Gusti.
pakanamu ning donya sekedaratan tukul werna-werna gembili sak kendi-kendi ganyong sak gentong-gentong jagung ledung-ledung tewel sak gudel-gudel tewel apa sak gudel ya. Ya Allah Gusti, subur sarwoti nandur, murahkan sarwoti nungkuhi menungso. Kowe tak mulyakno. Ning kenang apa kowe kok dolirwo? Lali syukur mring Gusti mo kawasa, matrun karo bebak yasa kowe ora iso. Panen pirang-pirang zakat ora ngetokno. Sugih bondo kaji umroh gak lunga, ora tau korban, mung ngenteni dumduman korbane tangga. Ramadan ora poso melu bodho, takbiran ngubeng desa, masjid tambak rata apik kaya ngono sing andan dipolno ora mara, malah takok kae sing andan. Tambak rata. Remuk wis wingi iki kok bapake. Tak kopi kok disone. Ya Allah Gusti. Pirang-pirang segoro tukul werna isine apa kanggo kowe menungso. Warozakna kuminat thayyibat kowe tak kei rezeki sing suci. Ombe namu ana degan zegek. Apa kuwi? Ya Allah Gusti, debok iki ana susu cilik gelase. Niki lho yuk. Ombenane werna-werna jahe campur teh. Ngantuk mripate mulih. Ya Allah Gusti, pakanamu werna-werna menungso, sego njaluk iwak, iwak njaluk jangan, jangan njaluk sambel, sambel njaluk kerupuk lalapan. Nggih, Mbak Ten? Wedhus mangan suket ning dalan, gak sambel-sambelan, gak kopi, gak susu, gak jahe-jahenan, gak udut-udutan, umpama ora sembahyang, ora salah wedhus. Sholawat Muhammad. Iki wedhus-wedhus kelompok iki lho. Ya Allah Gusti. Mula karangannya dibobol lulo. Mergo menungsane wedhus kabeh. Siji kakan omongan, loro kakan pakanan, telu kakan ngantukan. Isine mung turu tangi mangan-mangan ngomong kesel ngomong meneh, baru ngomong mangan-mangan warek entuk turu mangan meneh. Ya Allah, turun jaluk amben, amben jaluk kasur, kasur jaluk bantal, bantal jaluk guling, guling jaluk bojo, kelon besti. Nggih napa mboten? Wedhus turu ning kandang, gak selimut-selimutan, gak kasur-kasuran. Umpama ora sembahyang ora masalah, wedhus. Lah dalah. Lah dene nek ana menungsa gelem mangan suket ning dalan, turune ning kandang, umpama ora sembahyang ora masalah. Iki njaluk dikorbanke cah iki. Ya Allah Gusti, rungokno iki kemprang sangar iki. Astagfirullahal jagat dewa jagat. Sing nekat bisa berkat akeh laknatake pengkhianat, menungso ora padha gelem nglakoni tobat, sing digedhek-gedhek ning nglakoni mak. Monggo niki pelan-pelan, Pak. Ya Allah. Huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Huwa utai panjenenganipun Allah ansha'a iku nukulaken sapa Allah kum ing sira kabeh kula panjenengan ditukulno diuripno sangka saripati bumi nang dhuwur bumi. Bumi iku lemah, lemah niku lemes. Berarti menungso ora ana sing sempurna, lahir ceprot isih lemes ora iso apa-apa. Jabang bayi lahir ceprot ora nggawa apa-apa. Ning jabang bayi lahir ceprot tangane wis gegem kaya-kaya donya arep digegem sedaya. Ning dhek ora rumangsa, nalika besok pecat nyawa, tangane udar ngebiar gak ana sing digawa. Mboten enten mayit mati tangane gegem. Moden ora wani ngedusi jotos mayite kan. Tangan udar ngebiar sawah ombo tinggal bro, omah tingkat tiga rati gawa, mobilmu songo ditinggal lungo, anakmu nangis dadi lolo, bojomu ayu-ayu rondo, dikentani Kang Parno. Pangkat titipan bondo sampiran, Pak Camat, ayo sehat sholat.
Moga-moga sehat Pak Polisi, hati-hati betina malaikat mentelengi. Tentara dunia ini hanya sementara. Lurah kuwi aja wegah jamaah. Wi RW krungokke aja karepmu dhewe. RT salat ora nindakke besok digecek ndase. Ora RT kene, sorry Pak RT. Oh Gusti, panjang umur amin Allahumma. Sehat waras amin Allahumma. Sugih kabeh duwite akeh umroh-umroh Allahumma. Sedekah ora limpah saya bakoh luwe apik ngahngo papok sing penting nyahnyo. Masuk. Sedekah tambah berkah Pak ya Allah. Sing wis ana syukurana, muga-muga Gusti Allah nambahi sing durung ana Allahumma. Ojo kakang gersula, kowe penak untuk bansos. Untuk PKH, untuk beras, untuk duit, aku ora entuk apa-apa, RT matane pijek. Ya Allah, senengane ngrawus menungso, RT entuk apa? Nyun sewu, Pak, Bu, rungono. Nek jenengan kira entuk PKH, iki berarti jenengan iku dianggap sugih. Alhamdulillah. Wong syukur tambah makmur, wong ikhlas awake waras, sekarang panas. Pilang rezekine gampang. Talah. Ya Allah Gusti. Moga-moga ya Allah tambah keberkahan. Amin Allahumma. Kriya prima semuanya datang segala-galanya semua dimudahkannya. Amin Allahumma. Ya Allah Gusti. Kurang nopo nikmat ingkang kula panjenengan tampa. Wong syukur tambah makmur, wong sabar tegar bugar, wong ikhlas awake waras, kakang gersula tambah rekoso, ngrundel ngedumel tambah kepetel, wong sing ora eling karo sing peparing, uripe saya montang. Ngertiyo sifat manungsa. Panggonane kaluputan dosa lali makhalul khotok wanisian. Ya Allah, isine mung luput salah dosa apes lemes menungso. Lahir ceprot iso apa, bayi abang gak iso apa-apa, kalah karo cempe dibabar no wedus, wedus babar ke cempe, jam itu cempe babaran, jam walu langsung melayu rosok, gini nama betul. Telur, wanduk-nduk, yakruju min siritil ayam, netes jam 6, jam itu ceker-ceker bisa kok. Lah kowe menungso lahir ceprot iso apa? Ora iso apa-apa. Wong golek pentil wis ora iso. Ngantek tuwa jeng goleki wae. Pegel aku rasake. Aku ya ngono kok. Ya Allah Gusti, waras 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 Allahumma. Monggo tambah rata. Ditambahi sing legok-legok ben dadi rata. Allahumma. Ya Allah Gusti, mboten enten menungso sempurna. Bayi abang lemes yo, jabang bayi lahir iku lemes numpuk dhisik ndasik, langsung ngatos rusak bekakasmu. Dikandani kok. Ya Allah Gusti, pegel ya Allah. Iki ngiling ono, Pak. Tenaganipun Allah, pangkate Allah, sugiye Allah, ilmune Gusti. Iya kana butuha iya kanas inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Yuk dilanggamno dibawani nduk monggo. Monggo senyum deh. Tak nyedake susu sih. Senyum dulu, smile smile. Somo ana smile. Ngerti yo menus-menus sing kakean dosa sembrono kepengko saben dina tambah rata
kami panjenengan boten ngapura Gusti, kami tuntunan rugi tuna kita sedaya. Lemah apes bodho salah lali loro jenengan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sarwo keliru sedaya padol panjenengan syukuran tambah keberkahan, syukur tambah makmur. Percaya mati, wong mati do pengen urip ning kenang apa wong mau urip do mati atine araftumullah walam ta'udhu haqqahu kowe makrifat Allah, kenal Allah, ngakumu Islam, imanmu nang Allah ning ora gelem nglakoni hak-hake Gusti Allah. Loro menika ayo ditambani, muga-muga sing loro ati mati ayo urip kembali, amin Allahumma. Ora usah golek eleke wong liya, awake dibosok kakean dosa, ayo tambak rata. Dukuh papat rukuna nglumpuk ning lapangan ngrungokno pengajian, nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an, padangi desa kanthi Qur'an, kanthi sembahyang. Innal ladzina yatsununa kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyata yarjuna tijaratan lan tabur liyafiyakum ujurakum wa yazidahum min fadli innahu ghafurur rahim. Ghafurun syakur. Umpama kula njenengan gelem pengajian, beber Quran, sedekahan, tahlilan, maca Quran wiridan, ora doyan setan. Niki gelem njogo sholat sembahyang ben upikirane tenang, orang gerangsang rasane kurang, rungokno wong gerang-gerang segere wis arang-arang kabeh dadi ampang, iki wis saya tuwa, ayo ngalakoni dandang gula, dandang gula ndang tobat, ndang tawajuan, ndang golek ana masjid jegurono tawajuan wiridan, wis tuwa ngenteni metune nyawa, rambut putih wayahe mulih, untu ompong wayahe ngerong, pipi isut cedak bolongan siut, mung karintut watuk kecer mbah, kowe kok isih seneng sinom parijatha, pemuda Pancasila limas bangser nom-nom rasa-rasa, seminggu ping papat isih do iso pancen nom rasa mbah, jenengan ki wis tuwa, patang minggu sepisan wis ora. Oh ya uye mbah, rujak cingur dicampuri cambah, tambah umur sregep nginfakno bondo kanggo syukuran, kanggo pengajian, kanggo Quran, iki perniagaan dodolan karo pangeran ora bakal kurang, tambah pirang-pirang, muga-muga rezekine gampang Allahumma. Kanti Quran, kanti pengajian, ngumpuling kiai julusaka ma'al alim, alaikum bimujalasatil ulama, kumpul para ulama, para kiai kaya ngeten iki sing diwaca kitab suci, selawat nabi gondone wangi, sok ketemu kanjeng nabi, kumpul karo wong tukang judi, selop biduan dilebokno kotang, kowe ora iman-iman go ngamplepi judi remi senajan rame lu ndelok tok kok yai ndelalah ana grebek polisi katut kecrek mlebu bui ya apa ora priye Jupri. Ya Allah Gusti, yo kanca cancu tali wondo angestokno fatwane ulama. Anu breh dedawo kang mulya perkara ala padha sing kriyana. Anguti ilmu iku perlu
tumrap wong Islam lanang lan wadon kanggo keutaman ing donya lan telahan supaya selamat donya akhirat. Allahumma barang mana ningkat no keimanan mulo ayo mas yo ketinggalan mulio iku ora soko rupo uga bondo pangkat lan derajat nanging soko ilmu kang tuku ing prilaku adunya daru tiwak donya wis ora rata akeh jegongan mulo ditambahi piye sing lego-lego dadi rata segoro mbake gedhe didandani ditempel sing kuat prau yanalu bihad darojat. Pengajian dimulai pelan-pelan yuk. Kawula bakal munggah derajat kapilih. Dipilih dening Gusti Allah disenengi menungso. Bakal dunggahno derajat niki apa sebabe? Napa perkara sing dadekno menungso niku derajate mulya? Amin Allahumma. Nyuwun sewu niki. Sing dadekno derajat mulya sing nomor siji kasratus sedekah. Wong sing akeh sedekah, wong lomo cedhak swarga, cedhak rido, cedhak menungso. Allahumma. Wong bakil cetil ahli dalil senajan to. Wonge ahli dalil ning bakil cetil. Aduh swarga, aduh rido, aduh menungso, cedak neraka. Wong cetil iki sing seneng sapa? Meneh tek menungso gelem, kucinge moh mara. Saking cetile. Lek ngenteni mbok yo raketang ndas-ndas iki diuncalke, ndas dipangan kok. Kucing ngantek melongo, mau, ndas di kemah, ya Allah ndas barang doyan. Ije sabar kucing. Ngentah ini mbok menawa buntut, orang mungkin, nek buntut mesti gua, orang mungkin masuk ndas. Buntut doyan, rajuyan, mesti tantenanya. Nyekel buntut kucing terus muni, mau. Buntut sih sesep dipangan orang. Ya Allah ndas doyan. Buntut barang kok doyan. Mesti nek ri rajuyan, ki mesti rajuyan. Orang mungkin kok riuk dipangan. Nyekel ri mau ri dikemah-kemah di presto kan empuk bejajan sak rine dipangan sisan ya Allah ri barang doyan dipangan klege ngodar kucing lunga emoh dolan ning wong bakil ora duncali blas ketemu podo kucinge kuwi arep ning ndi ning gone pilang aja rono pait lha wong sing teko sithik tok pilang kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Donyon sewu niki, Pak. Siji wong ahli sedekah sing diangkat derajat, Pak Lurah, wong sing ahli sedekah los, ora sae iman-iman. Wong iman-iman berarti kurang iman. Sedekah pengajian komplit, wah ana ketoprakan, ngono jula-julur drukan, jaipongan, terus wayangan sik kuat entenono, ora kuat mulia urusane Lurah Thohir tambah rata. Sholli ala Muhammad. Niki monggo pelan-pelan. Wong sedekah siji resik bondo, loro dilebur dosa, telu tulak balak panca baya penyakit-penyakite lunga sak desa ya Allah waras daya. Sing nomor papat ya Allah seneng sing nampa sedekah mbok wenehno wonge kaya apa senenge guyu jeneng sing nampa ora mung tambah rata tangga desa ya melu mara ya Allah guyune wong sing teko wong guyu niku imune munggah guyu wae ben waras nek ketemu kancamu guyu tapi nek dhewean aja yang guyu. Wis lara yo ya Allah Gusti. Iki dina rasa mumet-mumet, ruwet donya. Santai pengajian penerangan ki la opo? Saiki beber ilmu siji kudu lucu, loro wani saru, telu iso lagu nek ora ngene ora payu. Zaman kok remuke kaya ngene ya Allah pengajian mung dianggap tanggapan, kiai mung dianggap dagelan kok kiai kudu latihan ngedian kok jajal. Allahumma sholli ala Muhammad. 5
duit sing mbok entokno, mbok sedekahno, tambah gede sing bakal teko, tambah rata, tambah mulya. Sing petani panene malimpah-limpah, sing pedagang badine kathah, sing pegawe gajahe tambah, sing utang-utang lunas atine bungah, alhamdulillah. Iso werah Mekah Madinah, anake saleh-salehah, alhamdulillah. Niki langsung dijoli 5 ning donya, besok ning akhirat 5. Celengan tanpa hisapan. Wong mungkar nakir iki gak usah takok. Mergo napa? Duit sedekah. Sopo terus ora dibuweki poplek amlep gedhe. Ya ya masuk, masuk, masuk. Ora usah takok, masuk cah sokeh lomo, masuk. Nomor loro, godhok ucul rantai putus geni mati sing saka kuburan aman sedekah dadi benteng tameng kan. Nomor telu tumpaan kendaraan wa sirotol mustaqim, ya Allah rambut ke sigara tipi itu landep besok penyukur tikel songo ngisor sakor wel jahanam sair iki wa sirotol mustaqim sedekah tumpaan wera di sedekah numpah apa kalungmu landung gelangmu pirang-pirang ton rungokno Sri Siti rungokno wera tau korban delalah kowe kontrak dhisik mati dhisik bapak ijen nom gelang kalungmu ditinggal Pak Rabi meneh gelang kalung dipek bojo nom sampean mati ning kuburan lolak lolok ton sesuk kalunge didol kanggo tuku wedhus sallallahu alaihi Muhammad tumpaan sing nomor 4 dadi payung ning ora maksar bumi ganti seloko sering medun kadar sakilak panas entak-entak sedekah dadi payunge sedekahmu gede payungi ombo adem. Sudah kamu cili, payung ketek cili kan kayak. Duit sing sampan sedekah no, besok digawe no kerajaan nang suwargo. Harta yang kita makan, mung dibuang neng WC hilang. Harta yang kita simpan, sawah tambakmu pirang-pirang. Tinggal mati malah do tukar rebutan wa. Tapi harta yang kau sedekahkan iki lho sing besok iso dadi kerajaan panggonan sak lawas-lawas abadal abadi gak ana pungkasan sedekah kula jenengan Allahumma nyambut gawe sing dokoh nek mati digowo lho napa saged ya umroh nganggo duit bangun masjid nganggo kaji nganggo pengajian nganggo iki yo njaluk. Wong son-sone dekne dhewe digowo-gowo rene dhewe ditata-tata dhewe disetel-setel dhewe diunek-unekke dhewe lebar mulih tumpake tregowo mulih dhewe mulih njaluk dhuwit kok cah iki kok ning mbok nyambut gawe yo nyambut gawe ning aja ngantek lali ngibah. Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Ya Allah Gusti, sing ora entuk kerja ki lho sapa? Ora ana langit udan duit, paijo, paijan, ora kerja, ora. Kalau hanya untuk mengejar akhiratmu saja, tak mau kerja, tidak mau berusaha untuk dunia. Sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar butuh makan, tempat tinggal, angsuranmu lunas, mengapa golek utang lagi? Utang meneh lunas utang meneh bang titil bang plecet bang setan mendring mbok undang kabeh kok tonton kon ra ngelu piye bang setan kene ana bang setan yo njlotok bar subuh ning ngarepan kok tanggaku minggat gara-gara bang setan salammu kowe utang kok sing lanang tek ngletek gegere bendina kok COD sempak COD kotang COD. Mbok sing penting ki sing penting ki mbok ya fungsi, ora kudu gengsi. Sing penting fungsi, ora kudu gengsi. Sing penting sufra ora fafa. Sing penting kan fungsinya sambil lokasi mendelengi gula, sufra ora fafa. Avanza ora fafa, Avanza ora fafa, Avanza. Sing penting fungsinya Avanza ora fafa. Ora kudu pajero panas njaba. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan.
dan engkau lupa sungguh terlalu kau juga. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa sungguh terlalu kau juga. Apa durung wis ngantuk durung ngantuk napa dereng kalau hanya untuk mengejar dunia saja buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu nyambut gawe sak wareke kumpul bucu sak jeblose jagong sak lempoi udut ngati ngobong lambe sholat kira-kira suwene kok werna-werna wae alasane kembang rawe mas dateng. Nang dhuwur bumi dipasrahno kon makmurno bumi gawe bagus marang sepadha-padha aja do gawe kerusakan nang dhuwur bumi iki dadi khalifah dipasrahi abot Pak iso nek enteng perkara telu tambah rata siji ilmu pengetahuan loro gotong royong telu persatuan. Gotong royong wis mulai tersingkir gugur gunung kerja bakti wis do wegahe ra karuan kok. Kok desa kepengin bersih kondi. Ora lamuk marali yang ngrek mergo napa kotoran pinggir dalan kali kotore ra karuan. Minggu kerja bakti gotong royong bangun desa mbiyen gong lewang lewung klek-klek banaspati dandang mangore gendruwo iso dadi desa lek bebak alas kaya ngono Indonesia merdeka dudu hadiahe londo diriwangi toh nyawa tetes ludira depaning bantara kaya Jepang londo saiki wis merdeka ayo bangun desa bangun kutha bangun negara Allahumma. Ayo bareng-bareng Pak, ringan sama dijinjing, berat sama dipingkul. Pak lurah dewe ora iso, ana lurah tanpa rakyat ora iso, rakyat tanpa lurah yo ora iso.
perangkat yang ada pamong kuping murungokno apa sih dikendikakno Pak Lurah Thohir, kau jangan berjalan di depanku dan jangan berjalan di belakangku, tapi berjalanlah di sampingku, ayo piyik tambak roto dadi maju. Allahumma carani pun dos pundi bersatu kompak mengke pelan-pelan. Nomor siji sedekah, nomor loro tambak roto diangkat derajat mulya sinten kewolo. Iki dipilih dening Gusti Mokamoso sing nomor kalih kasratu tilawatil Quran. Wong sing kathah maca Quran donga-donga nang pangeran. Perjuangan iki ya Allah berjuang, perjuangan dan doa. Sampan berjuang tetap dengan doa. Bumbu runcing musuh teng kaya ngono apa iso ora masuk akal. Pring dilincipi kok Kang. Nek ora dongone Kiai Wali. Ya Allah resolusi jihad 22 Oktober November 10 gawe geger Palagan Surabaya mau nganggo takbir kok Pak. Niki donga. Mula monggo niki sedekah tambak roto kanthi Quran, kanthi pengajian, kanthi donga, ngirim wong tuwa tahlilan sing diwaca dereng pengajian Fatihah dikirimno. Amin Allahumma. Yakunu al-ghuraba fi dunya arba'ah ruwiya an Zuhri an Abi Hurairah radhiyallahu an anqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakunu al-ghuraba fi dunya arba'ah, hadis riwayat niki Imam Muslim. Ana patang perkara ngulandara nglemboro aneh bakal teko besok mongso, patang perkara. Surat apa? Oke. Nggih, mengke. Iki pancen banyu kok ora minggat-minggat pancen angko. Disedot balik meneh jajal. Iki njaluk donga minggat banyune mengke, Mbah. Dereh, Mbah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan karti gua ning ngendi aja. Ya Rob, ya Rob, ya Rob. Rob terus iki jajal. Gua merono, rapono moro. Iki piye tambah roto kathah rezeki. Yo yo yo. Sing penting iki genah. Rungok iki tekan iki mengke. Lah sampean nyun sewu, Pak. Kon gampang rezeki piye to, Di? Rungokno iki. Banjir kon lunga piye? Zaman saya akhir menungsani mikir tanpa dikir, mulake sing dadi kentir ora lunga-lunga jenenge banjir. Rungokno iki Thohir. Ngeri-ngeri iki Thohir, anjir. Tandur iso kok, Kang. Biyen arep nandur selametan kok. Arep panen selametan, nggih mboten? Lah kowe ora tau selametan kok, Tun, rungokno iki. Ya Allah Gusti, iki patang perkara rungokno. Aneh iki dino masjidun pinanti kaumin layu selu nafihi masjid itu dibangun gede-gede sae wah api-apian masjidnya angger RT musholahan duwe speker towa dipol kelehan dan suarane kiwa tengene jedo bosok kupinge tong-tong-tong jari kurang seru ono kentong malah mapan iki masalahe musik muni ya kue dewe kak. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor loro. Rajulun sholihun fi qaumi su. Wong-wong apik. Do diserik ditampik-tampik. Kiai do diserimpungi, kiai wis ora didel, ora ditut bureni. Madrasah do wegah. Pondok pesantren ketinggalan zaman. Karo kiai do wani. Karo guru dorang gugu, mulo karo bapak wani getak-getak, karo ibu nesu-nesu, karo simbah wani bantah, karo pak degu mede, karo pak lek mendelek. Kandani wani, ngaji ora sudi, kok nyambut gawe, mripate mlele, gal dino ngenteke sego, kon minggat, ora mangkat, dibuat, mulai didol, ora payu, ditegak, mesake. Bu gawe anak iki dijapani tenan, ora ngger plak pluk
Nganggo jopo, selamatan sik kon lho. Wong nandur pari ki langsung tengah, yo pinggir-pinggir. Nandur ki kok pinggir sik langsung mencolok tengah, pinggir. Tamping-tamping kira-kira sukute yo dibabati ngono lho, no. Pak no, rungokno. Solawat sik ping 17 sebulke bathuke, arep munggah maca bismillah sik ping 21. Ora ngger plak-pluk kok. Arep metu takbir. Setan ora doyan. Ora tau selametan kok, Kang. Iki masya Allah, wong apik ditampik-tampik, wong ngolo dipuja-puja. Saiki dina wong gedhe do karepe dhewe, wong cilik diangkrik-angkrik, wong mlarat dicutat-cutat, wong fakir diusir-usir, wong miskin disenisin, wong kere diecek-ecek, wong bodho digiru-giru. Ayo, ayo. Ora nyoblos, ora entuk bansos. Awe apa-apa jebul njaluk swara, Bro. Nggih napa mboten? Rungokno tambak rata. Iki dina Qur'anun fidza fidzalimin. Wong ketoki maca Qur'an, ketoki ya hafal Qur'an, ketoki wong ahli Qur'an, ning kelakuane ora padha kelawan jerone Qur'an. Akeh wong sing doedan, ngerti gak nglakoni, pinter ora bener, lor kidul bumi saiki keder, bumi keder dadi horek, menungso dadi padha umek, sing dhuwur mangan warek, sing ngisor klepek-klepek, banyune tilek-tilek. Ora iso lunga, ndumblek tilek-tilek. Ya Allah Gusti, wong tuwa saiki wis do ampek, ambekane do sesek, mikirke anake do koplo, congyang, whisky, brandy, es moni, diudek-udek, ngantek kletek-kletek. Anake wedok ya padha edo ndablek-ndablek. Pecicilane ora mandek-mandek, senengane nek dimek-mek. Lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jero ana jaban bayi sak ulek-ulek. Mbuh sapa sing utek-utek gara? Sampira? Gara? Alah gara. Ngaji ngene kok jeng ngantuk lara kowe yo. Lek kalau sing dingkruk ora bali kok. Angger semene dingkruk meneng ora bali bar iki. Ngasih ini kok iso ngantuk, la ilaha illallah. Ibu niki rungokno ku mushafun fi baitin la yaqra'u fihi. Ana mushaf Quran. Wong Islam yo duwe ning cukup ning dhuwur lemari nggo pajangan. Anak wong Islam ora tau ngerti Quran. Debu nek kandele ra karuan, ya Allah. Bocahe saiki anak-anak wong Islam ora kenal turutan. Ora ana do ngaji Quran, anak pirang-pirang jecili, wong tuane pirang-pirang gawean kei HP, bocah semeneng dilek-dilek gim-giman. SMP saiki ngerti jaran-jaranan, SMA doyang-yangan, sing pakane cewekan golek rondo pegotan. Ya Allah Gusti, kon banyu ilang, kondi toto tambak roto. Kuping murungokno. Astagfirullahal. Iki sakwise sedekah bumi diwacano kitab suci lek iso ditanduri Allahumma. Kalau kita membaca Al-Qur'an hati kita jadi tenang. Anak-anak kita sekarang ayo ngaji di pondokan. Hati-hati ini jalan, sudah jalan edan. Apalagi tidak mau ngaji. Idi-idi jalan sekarang, Quran kalah dengan tektokan. Gara-gara sebetul minuman, dia jalan sempoyongan. Hobi anak muda sekarang, yang penting botol katanya. Ayo le, ngombe ya ngombe, neng kopi yo le. Ayo ngaji. Salatullah.
innamal khamru wal maisiru wal angsabu wal azlamu rizum min amali syaiton innahu lakum aduwum. Cetha Quran lek ngendikak nongger esmoni kuwi congyang whisky campur banyu aki mbok udek koyo ngono kuwi anakmu di ya Allah ida aitum adawatal iblis wa waliyatumu kowe ngaku setan iblis musuh sing nyoto ning kena ngopo kok rangkul-rangkulan bolonan bendino gara-gara sebotol minuman dia jalan sempoyongan hobi anak muda sekarang yang penting botol katanya apalagi kumpul kumpul pasti ada botol pasti ada botol nambah lagi nambah lagi sebotol lagi idi idi apa enaknya minum kok sampai berbotol botol gara-gara sebotol minuman dia jalan sempoyongan hobi anak muda sekarang ya zahidu bid dunia monggo sing nomor 3 supaya banyune ndang lunga lek iso ditanduri tambak rata amin Allahumma niki monggo derajat bakal teko dipilih dening Gusti Maha Kawasa sing nomor 3 al julusu kowe lungguh kumpulo ma'aman yudzakiru akhirah sartane wong-wong sing ngejak zikir urusan akhirat kaya ngeten iki innalillahi ta'ala jannatan fid dunya man dakhalaha toba aisuhu Gusti Allah wis dadiake swarga ana ing ngarsa padha sinten kewala sing melu teko lurah tangga desa melu teko sok nang nganggep dhewe ya sallallahu alaihi Muhammad niki nyun sewu gelem teko ning gone majelis ilmu majelis zikir syukuran dalu menika tambak rata niki besok bakal swarga asli dilebokno amin Allahumma